Apa iki satenane takdirku sing gawe siramu betati wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku ribasan kae bintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Radista MSS Pro Audio. Basan angrange bintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane Radista MSS Pro Audio. Dene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggal aku mendenge wong liya apa rasa tresnamu saiki wis ora kaya lumut ing pinggir segara
lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggal aku menteke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dodo pancing larake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selakane marang kahanan mas kupusin rasa tresno. Oh iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes gantung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku. paribasan ngrange lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara